TikToker iki bose TikToker iki gondang-gondang kabeh iki mau assalamualaikum bos. Oh. Lah iki ora ngono iki aku tok biasane nonton di YouTube alhamdulillah ketok oh, ini juragan TikTok iki AIC. Oh, ra idoni gara-gara oh Mas nggih Mas. Lah iki Mas. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah awak dhewe met bengi-bengi ana ning endi kene met mriki ning Indonesia. Ah idoni lho met ora kowe. Indonesia mahatane iso. Yo ngerti. Ayo takon sik. Ayo Princeng ayo. Iku didongake met muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar tentrem ayam barokah. Lah iki dites kok kene met. Lah napa? Iki kan do flash to men. Heeh. Untukan aku brongos. Heeh. Nah iki nek kena flash kene iki difoto ireng men. Kowe pemantul cahaya apa piye? Iki manfaate wong brongos ana fungsi
lan apa? Delok panjenengan. Nggih. Amin. Heeh. Iki syaratnya kudu brongos. Do gumun nanti. Nek do brongos bisa nyemprit. Nah, aman. Iki syaratnya brongos. Bose gumun nanti. Brongos bisa ngene, Pak. Lah iya, alhamdulillah tumpuk blek men. Eta YouTuber Lah kata iya disapa kabeh men. Nggih. Muga-muga sing do YouTuber kene iki sehat selalu. Lancar rezekine. Lah iya. panjang Iya. umur. Lah iya ki wis. Tanpa ini kita bukan siapa-siapa. Iya, iya. Lah iya. Berikan tepuk tangan semuanya, Coy. Heeh. Lah iya. Des, kowe untune tekan Papua lho. kok iso? Mergo YouTube. Lah kok tak idoni wae. Lah yo piye tenan? Untuk tak Lah yo tenan kok. Lah mergo sorotan. Iki lho, tapi lek gue ngasih mekekel. Heeh, kowe Ngangge pepes mboten, Bu. Sampean ayo. orang merowoh ngono. Lah ya, Nggih. langsung dikasih rodan pertamane, Oke, Bos. nggih. Lah iki yo karang yo bagi-bagi waktu awak Nggih. dhewe ngono. Main Lagune durasi. pertama, Bos. Heeh. Apa iki melek pras? Wajib. Wajib. Tuh, men. Apa? Apa? Ayo prakonco. Saat kata loro rukun kasih asa guyu dong sasiro kalamangan langsung diro jadi mawon ya lho Lek. Ayo prakonco.
gue meneh gue. Napa Rosi napa? Rosi napa wis kathok. Rosi wis kan wong Rosi wis kathok. Lah kok iso? Lha iki sing mbake brojol kabeh ono. Lah nek wong lanang ki nek cantelane mau semprot kok. Nyatane yo brojol kabeh ngono. Lho, Pras. Apa meneh iki? Lah napa? Latu-latu. Latone jeber. Lek pas ra yo ngono ki. Iki kan informasine urung tepat to, Men. Heeh. Lungake haba-haba dari saya. Ya. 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 Ono semprit sing sepisan pindah, ono semprit ping 3. Loro langsung formasi, semprit ke 3 Bubar. Oh, udah bubar no. Ojo. Langsung jadi siap-siap. Heeh. Papat. Dodok. Oh iya. Ya. Dirungake, Mas. Dirungake. Wis tuwake dirungake ku piye? Papat. Jadi sing tuwake kudu dirungake. Lah iya. Temen aja ngeyel. Mimpin. Jane kekeh lato-lato. Sing tuwake tegas Aku nek wis tekan iki gendeng. Lah iya pancen kowe ki gendeng kok. Ora masalah. Masalah. Yuk. Ayo, langsung saja. Set. Ayo, tuh, wah, ya, ayo. Jadi koyo. Ayo. Kose matono no. Kandhani kopek. Wo, tuh, wah, gitu. Aja kono, sing alus to, Des. Sing alus. Ayo. Loro. Ya, ampun, loro. Loro formasi ada depan. Iki lambene wis kedel lho, Bos. Lah iya. 3 siap-siap. Idune wis akeh yo. Nah, iki Dadak. wayahe Lekrut iki. Ya Wayahe apa? Lekrut. Lagu no. Lagu apa lek, Pras? Wajib ngai. Sik, kowe iki aja nesu-nesu to wis tuwa iki. Aku males nek nesu. Wajib ayo. Lanang wadon. Lo gampang suara. Aja nesu-nesu lah. Kowe iki tegas ra nesu. Wajib ayo. Lanang wadon. Lho. Yang ilmu enggak pas. Lanang wadon ki lho ilmu pas. Wajib gawe lanang paduan Ngawur nih kuwi. rapo aku kok rasanya makna wak untuk urip yo Wajib Rangkep lagu jos. Iki kanggo gawe. Yo. Yo kon maju ngene ya. Iya artis dhewe gawa rene. Ayo tak dol kok nang kene kok, Juk. Tak dol. Iya. Ayo, siap tak sepoti aku. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini.
Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami ada. Ayo undangan ngangel teman-teman. Ya Ini, bos kan. iki Kok rada- semangat banget to mbok. Aku ini semangat Wis iki. disemangati karo ayang. Ayang sopo? Ayang Ayang bebek. Kuason. Oh, aku kan jadi papa. Papa gedang Mas. Njuk karo Mama anu? gedang. Ora. Karo Iya. mama Blara. Mama bebek. Woi. Ayo. Nah, rek rak piye? Iki lagunya apa? Karepe. Yuk. Iki kan ngopo? Iki Tak kan sepoti ngopo? to. Oh, spot Nah, itu. sepotane ini dia kudune kuwi. Ah, prase kotrok. Lah kau mau minum kotroknya. Lah aku sak siap aku nyempriti kok. Nasi itu. Ya ampun tadi. Ayo. Barisan. Angel. Ini Dut keliru ki bos dhewe. Ayo. Lagunya apa lek Redi? Baik, satu tumpah hadirnya untuk Panjilan Toyo tentunya dengan artis kita kondangnya dari Magelang Jogja. Maka pakai bajunya kebaya merah seperti sarangan tahu. Abang endi? Aku Matane iki melek mangane jadi iki melek. iki nek bojo karo iki tinggal mati. Lah ngapa? Uru-uru nyenek nih. Ya, oke. Baik, kita Wis aku tampilkan. ngene wae ya. Ya, ya. Baik, kita tampilkan dari artis kita. Tadinya maju sedikit. Tadinya maju sedikit. 1, 2, Eka kayak wong sopir kok. Yuk, semoga. Wis ono sisi yang Dari Mbak Indonesia. ning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku aja ngosake aku aja nesu karo aku untuk aku wis kekecut entuk aku.
Wis, rampung met. Penyanyine wis kanggo kabeh. Iya to met to. Gak ngomong ora kowe jane. Nilai mikir kono lek Zen ki lho, mikir hairless lek Zen. Lah udah dipucek ngene. Hah? Heeh. J. Langsung wae. Heeh. Iki posisine piye? Mantap ngene, Bos. Yo kene iki. Marep metu. Marep metu Rono, marep Rono. Ora Rono. Rono. Ojo bunuh diri. Ojo. Ya nyol. Viral we. We. Pemain mondolan keok. Ono lembut. Ayo, langsung direncanakke wae. Ya manut pimpinane kuwi kok ngene kok. Apa? Kita pemuda, oke. Yo. Ayo men, wis wayahe dari iki lho men. Ya. Ya. Wes. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Tunjukkan kewajiban termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa mengejarnya dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Tunjukkan kewajiban termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa mengejarnya dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Ribut. Kurang banter. Sik. Ribut. Dalini neh. Ayo. Dalini neh. Kurang banter. Lek Aldut. Dalini neh. Ora kita pemuda meneh. Iki jarene kurang banter jare. Iki tuwek anggoh protol iki kabeh. Ayo. Yuk. Kita pemuda Islam Indonesia Indonesia datang kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Tak takonane. Piye wis? Wis tak semaput. Kurang jare pras tok dhewek. Hah? Wis tenan pras misake lato-latomu. Wis tuwa. Ya wis, sekarang ki awak dhewe iki kok di untran-untran to pras. Ayo, iya to, siap-siap wae. Ayo bola-bola do siap-siap. Apa sing awak dhewe dikanggokke? Ayo dijupuk alate. Yuk wis wayahe untran-untrane wae. Langsung wae jupuk untran-untrane. Ayo sok kene wae gak apa-apa. Ayo iki bingung wis tuwa-tuwa iki. Tuwa-tuwa iki udah bingung. Ayo. Jadi kira. Yo bali kira do ganti dewek. Iki lho. Nah iki. Ayo. Kene ae rasa ado-ado. Heeh. Lek Rudi. Nah, iki siap-siap untran-untran maneh. Ya riko dhewe kok. Ayo lho kok enyo. Dikoke Ana Mas Zen. Yo. Yo. Ayo. Saiki saiki opening sik kaya biasane iki. Ya Allah biha ya wis. Iki biasane kok. Nek cakal iki sapa?
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
jagat raya